beda tempatnya beda. Oh iya iya. Denggulmu melocot ya ora. Karo bapake budek-budekne. Tak ambung kowe kok ora aneh-aneh ngono ya. Iki anggere ibuke karo bapake lagi roman dhek malah cemburu ora. Kowe iki sapa? Kula niki Kok iso lali to? simbokipun Minten. Minten. Kula sowan mriki badhe ngaturaken bilih anak kula Minten menika kedanan kalih Den Mas Broto. Mbok nyuwun sewu nyuwun tulung Den Mas paduka panjenengan menika saged nampi katresnanipun anak kula si Suminten. Adipati Tuban muni. Hei. Biung Ban. Dalem Ndara. Kowe tak kandhani. Nggih. Ning endi nggon ngendi papan. Barang kuwi yen apik ora perlu ditawak-tawakke